Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah ma ba'du. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman wa tuqan wa salahan ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Jamaah salat maghrib, Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik rahimani wa rahmakumullah. Monggo tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih kanthi pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sami wekdal punika tasih diparingi nikmat kesehatan, nikmat keimanan, sehingga alhamdulillah saged makampal wonten masjid menika. Ugi salawat serta salam kita aturaken dumateng Nabi kita Habibullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan nanti syafaatipun mengke wonten yaumil qiyamah. Jamaah salat maghrib insyaallah wonten wekdal punika ngajengaken waosan kitab Arba'in Nawawi, hadis-hadis ingkang dikempalaken kalian Imam Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullahu taala. Dumugi hadis kaping nomor 9. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saking sahabat Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, beliau ngendika, ya, saya pernah mendengar Rasulullah SAW menika paring dawuh, mana haitukum anhu fajtanibuh wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Rasulullah SAW nate bareng dawuh, setiap apa yang aku larang dari kalian maka tinggalkan. Jadi setiap larangan-larangan ingkang sifatipun haram. Syekh Abdul Muhsin, larangan ingkang dipun ninggalaken wajib ditinggalaken punika nggih punika larangan ingkang sifatipun at-tahrim, haram. Ananging menawi kaitane kalih sesuatu yang makruh punika tidak harus ditinggalkan, ya. Bahkan boleh dilakukan sesuatu yang makruh, akan tetapi lebih baik ditinggalkan. Ananging menawi enten sing tiyang lakoni nggih mboten angsal dicela, karena itu bukan dosa. Misal wonten madhab Imam Syafi'i nggih, mencukur jenggot punika hukumnya makruh. Makruh. Walaupun sebagian ulama punika berpendapat napa niku haram. Ya, tapi jumhur atau pendapat Imam Syafi'i sing diikuti kebanyakan masyarakat Indonesia punika hukumnya makruh. Dadosé boten sah protes, nek kathah kiai nika ngapunten jenggotnya dirapikan atau dicukur, tidak masalah, karena itu bukan haram, itu makruh, dan kita harus menghormati. Ini perbedaan pendapat. Tentu saja masalah jenggot itu sebenarnya bukan sampai masalah akidah, hanya masalah fikih saja. Ya, sing duwe pendapat iku wajib ya monggo, tapi jangan memaksa, termasuk dai, termasuk saya. Saya sampaikan apa adanya. Nek niku makruh nggih makruh mboten mawon. Walaupun juga ada pendapat yang mengharamkan. Ya, tapi walau alam pendapat makruh ini
dipegangi mayoritas di Indonesia punika yakni karena Indonesia punika kiblat madhabnya Syafi'iyah. Lajeng kalimat wa ma amartukum bihi, dan setiap apa yang aku perintahkan kepada kalian maka kerjakan semampu kalian. Kenapa ada embel-embel mampu? Niki bentuk kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena nek perkara ninggalke niku perlu tenaga mboten? Nek ninggalke mboten perlu tenaga. Wis pokoke meneng mboten mawon. Nggih, pokoke meneng. Umpamane enten duit teng ajeng jenengan niku dereng atas duwite sinten, ya wis meneng. Meneng karena bukan hak kita. Nggih. Artinya enggak butuh tenaga. Sing dibutuhne napa? Sabar. Sabar diempet. Nah niku mboten halal. Nggih. Artinya lebih ringan, ya. Tapi niki nggih berbeda pendapat. Dadose nglakoni kewajiban karo nebihi keharuman niki luwih kuat endi? Luwih berat sing ndi? Niki para ulama berselisih. Ya. Tapi nek menurut para pensarah kitab Arba'in punika ya nek ninggalke keharaman niku lebih gampang karena orang ngetokne tenaga belas. Ya. Lah bentuk kasih sayangipun Allah dumateng kula panjenengan sami menawi enten kewajiban punika enten embel-embele mastatoktum semampu kalian. Pripun maksudnya nek gak mampu salat mboten salat mboten Pak? Mboten. Artosipun sing wajib nggih salat fardu punika termasuk rukunnya apa? Berdiri. Tapi wedene mboten mampu mergi napa? Merga sikile asam urat. Ngomong asam urat niku berat lho nek pas kumat. Nggih ngadeg mboten saged. Nggih pun kalih duduk. Mboten artine ora iso salat ngadeg terus wis rasa salat wae lah. Niki nggih klentu, nggih. Bahkan kalau orang punika tiyang punika mboten mampu salat berdiri, salatnya pakai duduk. Duduk kok udenen Mas? Ya wis duduke salatnya sambil berbaring. Berbaring rada didhuwurke bantale. Nggih. Atau miring ke arah kiblat. Nggih. Kados jenazah niku dados nggih kepalane keler. Nggih. Nek mboten mampu miring, ya wis mlumah, ngadang-ngadang ngoten. Ora iso bablas Mas, kan kuduke pakai nunduk-nunduk ngoten. Nggih, nek rukuk ya dirodok tundukne sithik, nek sujud rodok nunduk neh ngoten. Nek mboten mampu saestu, ya wis karo mripat. Nganggo isyarat. Nggih, nek rukuk ya rodok kedhep ngisor, sujud kedhep ngisor neh ngoten. Ngagem isyarat. Sah mboten? Nggih, sah mampune niku. Dosa mboten? Nggih, mboten dosa. Karena apa? Pakai mastatoktu. Ibu-ibu ugi nggih. Nek pas poso Ramadan, lah tamune teko. Napa ajeng dipeksa poso? Nggih mboten sah, malah dosa. Ya udah, dia tidak puasa ananging napa? Nggadahi kewajiban nyarutang. Nggih, nggadahi kewajiban nyarutang. Kalau punya tanggungan utang poso. Nggih. Tapi dereng jane napa? Jane bar Sawal punika enek wektu. Misal utange 7 dina. Nggih. Misal ibu-ibu posone utange 7 dina. Sawal mlebu tanggal 1, 2, 3, 4 jane pun suci. 5, 6, 7 pun suci. Nggih merga alasane nek bakdo tamune kathah. Tamu estu nek niki mboten tamu senika wau. Tamu saestu tamu. Tamu lebaran niku lho. Sederek-sedereke. Lah qadarullah tanggal 8 apa? Wah, keturon mboten tangi-tangi. Bablas mati ngoten lho. Nasallahu alaihi. Terus niki pripun? Sing nyarutang sinten? Enten sing saged jawab? Sinten sing gadahi kewajiban nyarutang? Ahli waris. Nek gadahi anak nggih anake sing nyarutang. Ya, ngoten. Dadose warisan niku boten ananging arupi harta.
bahkan saged utang. Sami jenengan menawi meninggal nggih, wong tua jenengan meninggal. Nggih. Niku bondo donyane dikalkulasi riyin. Dikalkulasi. Sing pertama dingge penyelenggaraan jenazah. Kira-kira enteke pira? Mriki biasane duduke bayar mboten Pak RW? Nek jenazah bayar. Beda bumi mungkin bayar nggih. Mboten sak kampung ta mbur sing duduk niku tok niku kan. Cuma mungkin 2 atau 3 orang ngoten kok. Lah niku. Mungkin dereng mungkin nek terope niku terpale nggih bayar niku. Mboten. Oh mboten. Gotong royong. Jadi sing bayar cuma sing beda bumi niku mawon. Nggih. Niku disisihkan termasuk kafane kiambak kan nggih ngijoli biasanya di nggih. Nek RT ditambeli sik di backing sik mungkin terus nek rampung entek niki ganti ngoten. Ya termasuk niku. Jadi hartane niku kangge riyin. Nek niku pun tercukupi. Lah, bapake niki gadah utang mboten. Lah mila Bapak Ibu nggih. Bapak nek ndek utang apa ndelik-ndelik. Kudu ngomong, "Buke, umpur mompar mampir warung berban-bon-ban-bon." Ibu-ibu nggih sami, nggih. Kene nyegati sayur-sayur, mbur diutang-utang terus nggih. Mindring. Mriki enten tiyang mubeng mindring mboten teng mriki. Kelambi mriki nyayar utange berkliwon, ben tae ngoten lho. Nggih. Ora tau ngomong bapake. Qadarullah meninggal. Ini kan susah. Susah. Pripun? Wis dikubur terus tangi ngoten. Medeni bocah-bocah cilik-cilik njukuki dhuwit terus dikekne ngoten. Lah ini film niku. Nggih. Metu kok kuburan mabur niku kan film. Nggih. Marani sing diutang dideni. Ho, rasanya utang ya. Tak cakot niku. Lah ini kan film. Nggih. Termasuk adik-adik ndak usah nonton film horor, ndak usah. Niku ngrusak akidah. Wong niku nek wis meninggal, nggih pun meninggal. Nek teng mriki enten Mbah Parto dikubur ndek wau jam 10. Kok mengko ngarep lawang jam 10 bengi wujude enek Mbah Parto, niku senes Mbah Parto, tapi jin. Jin korin. Dadosé setiap kita niku enten pendampingi dari kalangan jin. Nggih. Sing sering bisiki jenengan rasa salat. Ayo rasa salat, rasa poso. Ayo rasa pengajian. Lah niku namine jin korin. Nggih. Niki nek wonge mati, belum tentu matine bareng. Kadang dia nanti masih hidup beberapa waktu. Lah niku sing biasane membo-membo wujude kaya niku. Ora enek wong wis mati. Nek urip mbok ya kon nunggu sawah giliran niku. Kalau dia punya utang, dideteksi, oh ternyata hutangnya sekian. Nggih. Misal 10 juta nggone Pak Kae nek men tuku lemah ijik kurang 10 juta. Lah niku hartane harus dikumpulkan nek wujud benda ya didol. Tinggi bayar utawa diijolke nggone sing ngutangi niku wae. Nek pas sepeda motor ki ajine 10 juta ki pun. Terakhir nek pun sampun danten wasiat. Yo, susah to nggih. Dhisik tahu wasiat apa? Aku nek meninggal, Bu, aku duitku pokoknya 5 juta tukokno kipas angin teng masjid utawa jet pump nggo masjid utawa meja nggo TPA nggo masjid. Lah niki harus ditunaikan. Makanya wasiat itu ditulis, nggih. Wasiat itu ditulis. Enten sahabat punika, Pak, setiap malam nika nulis wasiat di tempat tidurnya. Jenengan nate Pak dipraktek nih nulis wasiat. Oleh Mas sudah orang pengen mati. Tapi para sahabat seperti itu. Lo bisa jadi lo jenengan turu terus mboten digugah meneh kali Allah. Bablas niku saged. Nggih. Nek wasiat niku sampun, lah nembe dibagi waris. Oh, warise karekan iki kare 1 juta tok nggih pun. Ya wis, anake siji napa? Ninggal anak siji lanang wedoke loro. 1 juta. Dadose sing lanang entuk 500
Sing wedok loro 250, 250. Pun aturane ngoten, hukum waris. Ora kok dipadakne kabeh 333, ndak seperti itu. Nggih enten hukum-hukum nggih. Nggih mungkin nek ibuke cek urip ya ibuke bagian. Nggih. Sing menangan itu anak lanang. Jenengan nek duwe anak lanang niku penyelametne hartane jenengan, nggih. Nek enten anak lanang, Pak D tunggal di jenengan wis ra entuk. Pun dicegat ya anak lanang niki. Ya, mila anak lanang niku haji nek jaman dhisik, nggih. Soalnya masalah warisan menang. Tunggal-tunggal jenengan gak entuk. Ya. Tapi nek jenengan anak duwe anak wedok, tunggal-tunggal jenengan tesih entuk lan iki tembab sendiri nggih, masalah waris. Tapi Mas, penting dibagi ngoten, nggih gak bisa. Jenengan kalau penting dibagi ora sesuai aturan, padahal enten tiyang sing saged bagi ngitung jenengan dosa. Zalim, nggih. Nanti kalau iya nek sesuai, kalau sing jelas kalau tidak sesuai ayat waris, genah niku zalim, genah. Nggih. Jadi utang nggih. Kalau amalan wajib niku wajib dilakukan semampunya. Kalau larangan itu harus ditinggalkan, tapi nggak ada embel-embel semampunya. Karena orang meninggalkan niku lumrahe mboten ngetokne tenaga, penting meneng iso. Tapi delalae nek wong niku kok ngasek larangan kok diterjang sebabe kalih. Sing pertama mergo syahwat. Wis ngerti gak oleh. Lah piye Mas kepeksa. Piye Mas kepeksa. Nggih. Lah yo angel golek duit sakniki. Lah piye nih Mas? Toh ngapunten wanita nakal nika. Ngapunten Pak Ustadz lah nggih saged namung niki. Garwa kula pun meninggal nek sing nafkahi. Nah. Ya ndak. Ya piye carane? Cari yang halal dan minta tolong sama Allah. Insyaallah mungkin dibantu. Nggih, sing temenan. Nggih. Termasuk kita nggih saudara-saudara ingkang ahli masjid niki kedah diperhatikan nggih. Pak Takmir, Pak RW nggih, nek enten tiyang sakit digerakne ya. Digerakne ya. Digerakne dana sosial. Dijikuk niki infak masjid enggak masalah. Lah mira jenengan sing sregep ngleboni dhuwit infak. Nggih. Insyaallah niku celengan jenengan niku, dhuwite jenengan sing asli mengke digo mati ngene niku. Sing jenengan mangan mendina niku nggih pun ilang, parake wis teng kloset niku. Nggih. Syahwat. Yang kedua ialah syubhat. Wes napa niku tiyang nerjang keharaman niku yang kedua karena syubhat. Syubhat niku napa? Sesuatu ingkang haram dianggepe niku halal nggih. Nggih saged macam-macam mergo ora sinau, mergo kleru tuk sinau nggih saged. Salah server. Salah jalur niki tuk belajar, salah pilih guru. Nggih wong sinau agama niku enten kalih jenis nek kleru. Sing sitok katosen, sing sitok kempuan. Pun genah niku nek katosen nggih genah kleru, nek kempuan nggih kleru. Contoh sing kempuan apa? Semua agama sama. Wah niki nggih bahaya. Ya kita bicara masalah niki teng masjid nggih, mboten teng forum umum. Jadi saya sampaikan kebenaran. Yang namanya agama mungkin sing bener nggih namung setunggal. Ya. Jadi salah kalau pakai kalimat semua agama itu benar. Tapi yang paling benar punika Islam niki salah. Salah. Karena ini nyalahi ayat. Tetap kita bilang agama sing bener bursitok. Ya udah itu. Islam. Oh Nasara Yahudi nggih ahli kitab lho. Nggih. Pas zamane. Pas zamane itu enten Nabi Isa niku sing bener memang agama Nasrani sing bener. Pas zamane Nabi Musa sing bener agama Yahudi. Tapi ketika Nabi Muhammad menika diutus menghapuskan agama-agama sebelumnya. Inna dina indallahi al-Islam. Sesungguhnya agama yang diridhoi Allah menika namung setunggal, agama Islam. Okay. Jadi salah. Oh, semua agama sama. Semua agama sama rasa nek pengajian, rasa nek khotbah Jumat nggo apa?
Zaman dhisik Nabi ora enak jihad. Wong Nabi niku lho nggih ditawani. Tafsir surat Al-Kafirun, jangan buka. Niku kisah ceritane enten lakum dinukum waliyadin niku pripun ceritane? Ceritane ngeten. Wahai Muhammad, milio wis gadis-gadis sak kampung ki milio sing paling ayu ndi rapinen. Milih sing ndi? We tak dadekne pemimpin. Tapi syaratnya siji. Nggih. Setahun iki kanca-kancamu sak kowe nyembah berhala. Nggih, setahun iki. Mengko tahun ngarep genti aku sing nyembah Allah, tak yo melu salat kowe. Maka turunlah ayat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Wahai orang-orang kafir, wahai orang-orang non muslim, ya. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan pernah menyembah apa yang kalian sembah, dan kalian pun juga tidak akan menyembah apa yang aku sembah. Sampai diulangi 2 kali ditutup, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Ngoten. Karena niku enten tawaran niku. Janjane nggih penak niku. Wis rasa perang to, damai, wis entuk bojo ayu, jadi pemimpin. Tapi Nabi Muhammad tidak seperti itu. Nabi punika tiyang top. Tidak mau. Sampai ngalah sik. Hijrah, Pak. Pindah wonten Madinah. Madinah Mekah niku nek mboten klentu 500 kilo. Saya bulatkan nggih. 400 sekian kilo. Saya bulatkan 500 kilo. 500 kilo niku kira-kira nggih Surabaya Jakarta. Melaku numpak onto, gremet. Ninggalke anak, ninggalke bojo. Nggih nek anak era gelem mlebu Islam, bojone gelem mlebu Islam nggih tinggal. Sawah, ladang, kebun kurma ditinggal semua. Sing digawa klambine namur klambi sing tinggi niki tok. Dia tinggalkan semua menuju Madinah. Jenengan nek umroh, muga-muga sampeyan jenengan saged umroh haji nggih. Mungkin mesti enten Pak, traveling ke dijak sangka Mekah, kan ibadah hajine teng pundi? Mekah. Lah kok bar Mekah biasa mungkin ziarah kuburanipun Nabi teng pundi? Madinah. Mengke biasane ngoten. Niku ketoke paket wajib niku. Nek bar ke Mekah mengke teng Madinah. Cepet nggih, cepet. Umroh niku rangkaiane cepet. Mboten enten nginep-nginepe. Nek nginepe mergo jenengan leren kesel adoh niku. Sing genah enten nginepe niku nek haji. Jadi haji itu beda, nggih. Haji niku beda. Nek umroh niku ada persamaan tapi luwih suwe haji, nggih. Soale enten mabit, nggih. Enten napa wukuf Arafah. Tapi sing napa niku? Ngubengi niku napa namine? Tawafe saine niku sami, ada sami. Nggih. Dan haji niku wektune cuma 1 waktu, nggih. Bareng sak dunia, mulakno jutaan orang. Jutaan orang sugih melarat kempul kabeh, ireng, pesek, putih, mancung, kriting, lurus kabeh teng mriku. Klambine padha kabeh putih. Niku menggambarkan napa? Besok ngelingne kula jenengan sami nek teng padang mahsyar. Niku pun digambar aja nih kalian Allah. Niku ben eling. Tur nek teng Arafah niku nggih bener-bener keramat, Pak. Sekali jenengan ngomong elek dadi tenan. Utawa jenengan niku napa? Kula gadah wis sak ceritane kene napa teng pundi nggih? Apa teng jamaah mriku nggih? Teng mriki. Niku enten anu dhisik senengane ngokon-ngokon. Dadi enten juragan to. Dheke juragan duwe pembantu. Senengane ngokon wae, nggih. Pun to. Lah teko kono niku dikongkoni genti. Wong endi wis dikongkoni wae. Lah niku seperti niku. Nggih. Enten nek rencang, nek niki rencang dereng dangu. Ngeterke bojone napa niku? Sitoke lumpuh, pakai kursi roda. Tok yo dilakoni yo. Direwangi kok ngono. Ndak ngapa nganggo kursi roda. Lah tenang. Dia umroh tahun berikutnya niku dheke lara napa bojone lara ngoten lho. Genti dheke nganggo kursi roda. Lah seperti itu. Nggih. Dadose nek kempuken niku, nggih. Nek katosen nggih enten katosen. Nggih. Wah, katosen. Berarti
wis nek wong kafir oleh dibunuh, halal darahnya. Wah, padahal halal darahnya niki yakni orang kafir yang melawan. Kalau orang kafir yang damai nggak boleh. Dilindungi di Indonesia itu dilindungi juga warga negara, tetap dilindungi, nggak boleh. Jadi beberapa orang yang mengatakan jihad atau sing dibom negara dewi novel. Nah, niku karena paham ekstrim, paham ekstrim, dan jangan digebyah-uyah, wah kita teroris, wah jenggoten, terus cingkrang, lagi Pak Ustadz ya sami ya, ini sak bolo nih, ngoten, nggak boleh, Nek enten maling kecekel klambine abang, sesuk jenengan klambi abang, jenengan klolokne maling gelem. Mboten. Artosipun casing niku boleh sama tapi memang keyakinan doktrin niku memang ada, nggih. Mungkin enten sing ekstrem meleh ya, kelompok ya. Nek ora melu kelompokku ora mlebu surga niku nggih enten, niku nggih ekstrem. Ya. Sing jelas wong Islam niku mlebu surga Pak, pun ngoten mawon, nggih. Mbuh ormase apa, organisasi apa kabeh mlebu surga, nggih. Angger matine Islam ngoten mawon. Nek enten organisasi niku cuma napa wadah. Terus sing ra melu kelompokku, pengajene ra melu ustadku mlebu neraka ngoten. Lah niku kan ya dhek kuwi dodolan niku. Nggih. Jerese niku cuma wadah. Nggih. Enten kisah ngeten. Nggih, kaitannya hampir mirip kali hadis niki. Pernah Nabi punika khutbah. Kalau berkata demikian, ya ayuhan nas, qad faradallahu alaikum al-hajjah fahuju. Wahai manusia, sesungguhnya Allah telah mewajibkan bagi kalian haji, maka kalian berhajilah. Haji wajib. Dan umrah ngapunten, umrah itu juga wajib. Umrah sakniki paling elek 30 juta, Pak. Nek kagungan arto jenengan mboten gadah utang umrah. Nek haji wah sakniki 35 tahun jenengan sing umur swidak iku berangkate ya Pak 95 tesih mboten niku. Kemudian enten seorang laki-laki, aku lu amin ya Rasulullah. Lan haji niku napa tiap tahun? Wahai Rasulullah. Nabi mboten jawab. Kenapa? Ketika Nabi itu masih hidup, ditanyai ini itu, apa sing dijawab Nabi niku dados wahyu sebagai nas, sebagai syariat. Nabi nggih ngesakne, nek tak jawab iya, dados haji mungkin wajib setiap tahun sekali. Nabi mboten jawab sampai turun wahyu, ya. Yakni apa? Haji punika setahun sekali seumur hidup. Sing wajib ngoten, nggih. Jenengan nek ora dadi pembimbing haji ampun haji bolak-balik, nggih. Haji bolak-balik tapi adi-adine, bapak ibuke dados kere danten ranti omah. Lah niku sing salah sinten? Iso haji bolak-balik. Tunggal-tunggale wong melarat kabeh, nggih. Anake renek sing sekolah. Mangane angel iki jenengan apalagi orang tua jenengan sendiri, nggih. Ngasek wis tuwa jempo melu ngasak. Mudeng ngasak Pak teng mriki. Lah niku nek ngriki gresik nek Jawa Timur ngasak jenenge. Nggih. Ya niku dipertanyakan. Wah anake dokter, anak sing tentara, anak sing polisi, PNS wong tuane teng Sabin. Sing bapake angen wedhus, sing ibuke ngasak. Lah kok ya ngurus dodo ngoten. Ya hajine bolak-balik. Kecuali jenengan wong Depak niku hajine bolak-balik karena dia pembimbing ditunjuk nggih. Tapi nggih diperhatikan nggih. Ada beberapa hal sing kita harus lebih memilih mana yang maslahat. Nggih. Haji bolak-balik wah, masjidnya elek. Ini mungkin alhamdulillah masjidnya saya nggih. Niku pripun niku dipertanyakan. Sing wajib ya masjid diapiki isih, nggih. Sing patut masjid ngasih ora ditegel lemah dereng ploso. Sama Nabi punika riyen ngaten. Salat raweh. Malam ke-1, malam kedua, malam ketiga punika ngimami.
Malam kepapat niku Nabi pikir-pikir, wah iki engko nek ngasih aku nyang neh wedine dadi wajib. Nggih. Karena ketika belum ada wahyu berhenti niku tesih syariat berjalan dan bisa berubah-berubah. Kecuali kalau ketika napa Nabi punika sampun haji wada, yakni haji perpisahan. Setelah haji niku Nabi wafat. Sehingga turun ayat napa al yauma akmaltu lakum dinakum, telah kusempurnakan bagi kalian agama Islam. Lah, nek setelah Nabi wafat niku wis syariat pun rampung, ora oleh jenengan ubah-ubah. Wah, melu tarekatku wae ngopo? Salat subuh seminggu pisan tok ora. Tarekat sesat niki, nggih. Lah, hari keempat, hari kelima Nabi tidak hadir. Bahkan selanjutnya Nabi tidak hadir di masjid. Nggih, sampai Nabi wafat. Dadose tersisa salat tarawih niku jamaah hukume sunnah. Jadi sunnah karena Nabi tidak mewajibkan. Sampai datang mungkin suatu zaman yakni kisahnya napa Umar bin Khattab dados khalifah. Masjidnya gede Pak, Masjid Nabawi. Niku enten wong salat kene dhewe, iki wong 3 jamaah, kene wong 5 jamaah. Pencar-pencar bener. Di sawang mboten penak. Di sawang mboten penak blas. Maka Umar sebagai khalifah ngumpul nggih. Yo kumpul kabeh dadi siji nunjuk Ubay bin Ka'ab. Karena Ubay bin Ka'ab niki ahli qiraah, bagus bacaan Qur'annya. Maka Ubay bin Ka'ab kan ngadeg mimpin salat tarawih berjamaah. Nggih. Lalu Nabi ngendikan lanjut hadisnya dereng rampung. Fa inama, maka sesungguhnya yang menjadikan sebab hancurnya umat sebelum kalian sinten niki Bani Israil. Ada 2 sebab. Ingkang pertama kasratu su'alihim, banyak tanya. Yang kedua menyelisihi perintah para nabinya. Banyak tanya di sini artosipun banyak tanya ingkang boten manfaat. Ketika enten kasus tiang niko terbunuh, ora temu sing mateni sapa, sampai Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Musa supaya menyembelih sapi. Bani Israel yo malah pedantang-pedantang kemaki ngoten. Lah, iki apa? Apakah nanti kita jadikan bahan candaan wahai Musa? Hubungannya apa? Enak wong mati kok dhewe beleh sapi. Terus saya ngayal. Lah masa tenan kan beleh sapi akhirnya gelem dadak tekok. Sapine lanang apa wedok? Gedene sepiro, warnane apa, sing wis tau nggo bajak apa urung. Ujung-ujungnya apa hampir-hampir mboten meh beleh. Nggih. Dadi ciri-cirine wong kakean tekok niku ada kemungkinan niki napa? Tiang jelek ya, berpadune moh tapi bertekok wae. Terbiasane malah nyusahne kancane. Nyusahne kancane. Enten rapat RW. Kakean ngusul. Sing ngedap-ngedap tangga-tanggane, Pak RW. Anu niki dina Minggu pripun gerakan nang jaratan iki sukete. Karo anu engko Senin. Napa dalane dicet. Nek Rebo pripun? Iki tekok, kakek tekok. Lah ngasih RW nek pemene RW ne wonge tegel ngoten diyoni kabeh. Sing susah sinten? Kancane menenge meneng empet. Wong meneh sing ngomong kendel paling di balang karo sandal ngoten. Niku mengke bocahe durung karuan teko yang berusul tok. Biasane ngoten. Nggih. Sami banyak tanya kados tiang sekolah. Sami rencang kula dhisik kan enten. Nggih. Enten PR halaman 11 dikerjakan. Teko halaman 12 mungkin dikerjakan mboten Bu Guru. Mungkin terus ditulis meleh. Anu soalnya ditulis napa mboten napa kurs jawabane tok. Jadi menang bae penting terus jawaban nggih rampung kan. Niku dikerjakan. Kakek tekok akhirnya malah kakek beban. Sama seperti Bani Israil seperti itu, senengane tekok. Tekok tapi tekok ingkang boten manfaat. Nomor kali pun seneng menyelisihi para nabi. Nggih, seneng menyelisihi para nabi. Hadis berikutnya.
Nggih, setunggal melih. Langsung terjemahan ben cepet. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu, nggih, beliau ngendika, bilih Rasulullah SAW punika nanging paring dawuh. Nggih. Innallaha ta'ala thayyibun, sesungguhnya Allah Ta'ala punika Maha Thayyib. Maha Thayyib. La yaqbalu illa thayyiba. Tidak menerima hal-hal yang baik. Tidak menerima hal-hal kecuali yang baik. Apunten. Allah itu Maha Thayyib, maka tidak menerima kecuali yang thayyib. Enten si A sedekah 10.000. Dia orang tidak mampu tapi dia pekerjaannya jelas halal. Enten sing setunggal niki pekerjaannya misal pedagang miras, misal nggih. Wo sugih nggih. Pinten sedekahe 10 juta. Sing ditampa sing pundi? Jelas sing ditampa sing 10.000 karena ini thayyib. Ya. Lalu Allah menyebutkan dari hadis ini banyak permasalahan Pak sebenarnya. Banyak permasalahan. Misal hukum seseorang kerjane teng kandang. Kena najis. Wayahe salat dhek ora iso salat kecuali harus nyolong klambi. Lah niki salate sah napa mboten? Niki para ulama madhab berbeda pendapat. Enten sing mengatakan salatnya tetap sah. Tapi DE punya dosa napa? Mencuri. Enten sing salate sah, bergugurke kewajiban tapi renek pahala nih. Enggak ada pahala karena apa? Dia Allah tidak menerima sesuatu yang kecuali yang baik. Dan itu tapi itu berbeda pendapat. Nah, uniki ilmu hadis seperti itu, Pak. Hadis ini diwancai. Para ulama ini berselisih pendapat itu karena apa? Karena beda cara pandangnya. Tapi niki malah dados napa wawasan bagi kita nggih. Dadi wawasan nggih, memudahkan kita untuk milih mana yang menyesuaikan dalil nggih. Wa innallaha amara lil mu'minin, dan sesungguhnya Allah Taala memerintahkan orang-orang yang beriman kula jenengan sami nggih. Dan memerintahkan dengan sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan orang-orang beriman sebagaimana dengan apa yang diperintahkan kepada para rasul. Perintahnya sama. Apa itu? Ayat Ya ayyuhar rusul kulu min thayyibati wa'malus sholihah. Wahai para rasul, makanlah dari hal-hal yang thayyib, yang baik, halal, dan beramallah soleh. Dari ayat ini enten kesimpulan ngenten. Tiang kalau makan makanannya thayyib niku akan mempermudah untuk beramal soleh. Tiang punika nek makane dari hal-hal yang khabis, yang jelek, yang buruk, yang haram, yang subhat, maka akan menjadikan orang itu malas beramal soleh. Niku ada kaitannya. Lalu ayat yang kedua, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sami nek mau wahai orang ya wahai para rasul, nek sing ayat kedua wahai orang yang beriman. Makanlah dari yang thayyib, dari apa yang telah kami rezekikan kepada kalian. Ini bentuk kasih sayang Allah nurun ke nabi dari kalangan sinten? Manusia. Ben saged dicontoh. Ben ra iso dipaidu. Bola kae ngene sami nggih. Nabi niku juga butuh makan, butuh minum, nggih butuh wong wedok, butuh rabi. Maka akan ada sunah-sunah bagaimana sunah makan, bagaimana sunah berkeluarga, berumah tangga seperti apa. Kaitane ngene, nek cerai, nek ngene, nek tambah, nek ngene enten hukum-hukume. Mboten gubrak-gabruk ngoten mawon. Nggih. Tapi kalau niki Nabi niku dari kalangan malaikat sing susah jenengan. Malaikat enggak punya nafsu. Malaikat ra duwe kesel. Tasbih terus, salat terus. Ora perlu rapi. Ya sing susah jenengan malahan. Nggih. Lalu summa dzakara rajulu, ya. Kemudian Nabi menyebutkan ada seorang laki-laki. Nggih, singkate Nabi niki nyebutne orang-orang yang doanya manjur. Orang-orang yang doanya manjur. Yang pertama, lelaki yang yutilu safar.
yang dia safar, bepergian jauh, Pak. Maka ada hadis punika ada doa yang tidak ditolak. Salah satunya ialah doanya musafir. Mila jenengan nek lunga teng Surabaya nang Jakarta niku perjalanan ndonga sing apik-apik, nggih. Lalu yang kedua as'asa akbaro, rambutnya acak-acakan, bajune penuh debu. Makanya kalau sholat istisqa, sholatnya apa Pak istisqa niku? Sholat minta hujan, disuruh minta pakai apa? Disuruh sunnahnya memakai pakaian yang lusuh. Nek hari raya pakaian baru, pakaian yang bagus. Tapi nek istisqa niku pakai malah baju yang lusuh. Ya mudu yadaihi. Nah, sunnah berikutnya ialah mengangkat kedua tangan. Niki enten hukum-hukume, nggih. Nek salat istisqa, karena istisqa niku kaitannya kalih dosa, Pak. Jadi Allah punika menahan hujan karena banyaknya dosa manusia sing boten tobat. Maka ketika turun wabah bencana punika doane Nabi ngeten. Jenengan mungkin nek ngerti wong salat istisqa kok ngeten, ampun wah iki golongan apa neh iki. Jenengan sing boten kurang ngaji nggih. Seperti ini doanya kalau istisqa niku. Niki doa meminta, nek iki doa meminta perlindungan dari azab. Nek meminta ngeten, nek dari azab ngeten. Enten sunahe nggih, ngeten. Yamudu ila sama. Kemudian yang keempat ya Robbi. Maka banyak lafat-lafat doa punika diawali kalih ya Robbi. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob. Utawa Allahumma. Kenapa? Karena lafat Allahumma kalih ya Robbi punika termasuk ben doane lebih manjur. Lah niki perhatikan. Diperhatikan nggih sakbari kalimate. Wa mata'amuhu haramun wa masrabuhu haramun wa malbasuhu haramun. Enten tiyang ngamalke termasuk sebab-sebab doane ben top, doa-doane ben manjur ananging orang ini makanane dari makanan haram, minumane dari minuman haram, pakaiane tok beli dari pakaian haram. Wa gudiya bil haram, setiap hari bercampur dengan benda-benda haram. Kata Nabi apa? Fa anna yustajabulah. Apa ya mungkin wong kaya ngene iki dikabulke dongane. Atose ngeten. Sehebat apapun doane jenengan memakai sunnah ini, tapi kalau jenengan belum bisa meninggalkan, belum saged ninggalne benda-benda haram, maka doane jenengan sulit untuk terkabul. Monggo kula panjenengan sami menika koreksi. Nggih, ngoreksi ngilo awake piyambak-piyambak. Nek enten jenengan kok ndonga pirang-pirang tahun sing mungkin dereng punya jodoh, putrane dereng punya jodoh, putrane dereng kagungan keturunan, sing golek sandang pangan kok angel ngene kuwi, kok angel ndongane ra kabul-kabul, bisa jadi masih ada napa harta haram ingkang tasih kula panjenengan sami menika konsumsi. Karena niku penghalang, nggih. Karena niku penghalang. Dan selain itu, nggih, nek dari sisi yang menambahkan mujarabe doa, nggih, sebelum tutup, yang saged menambah mujarabe doa niku berikutnya ialah dongane wong tua marang anak. Niku mustajab. Khususipun doane ibu. Mila nek nesu ampun ngomong elek. Oh, bocah ra ndek utek. Lah tenan, gedhe bodoh tenan. Nek dongane ibuke niku wae. Makane sing sae. Nggih, nek nesu banget ya muga-muga dadi pejabat, ya muga-muga dadi anak saleh ngoten lho. Nggih. Barakallah. Nggih seperti itu. Nggih. Lalu berikutnya ialah doane anak kepada orang tua. Lho kok iso lah nggih niku hadis 3 amalan yang tidak napa terputus. Sing terakhir napa? Doa anak soleh kepada orang tuanya. Janjane nek apa to? Karena apa? Doa anak maring wong tua, doa wong tua maring anak niku napa kok hebat? Karena apa? Tresno. Dadose semakin kita niku ikhlas, semakin tresno terhadap orang yang kita doakan semakin kuat.
Nggih, semakin kuat. Maka pentingnya nek ndonga niku nggih sing khusyuk. Ampun berumat-umit tapi hatine kosong. Hatine mboten khusyuk. Nggih. Niku nggih ewadene semanten kalau kita belum bisa meninggalkan perkara-perkara yang haram niku doane tidak dikabulkan. Dan sebab boten dikabulke doa berikutnya atau yang tambahkan setunggal mawon ialah karena memutus silaturahim. Hati-hati. Orang yang memutus silaturahim, orang yang memutus tali persaudaraan sesama muslim, nesonan niku juga sulit dikabulkan doanya. Nggih. Kok angel men Mas Jani mboten angel. Sing angel sinten jenengan. Nggih, sing angel jenengan. Monggo nggih, sakderenge kula panjenengan punika sok ben dipanggil kalian Allah sebelum dicabut nyawane malaikat Israel apa to mugi-mugi napa awake dhewe mati niku dalam keadaan mboten gadah musuh. Perkara awake dhewe wis njaluk ngapura kono ora legawa niku urusane kono. Ngoten. Nggih. Mboten sing sepuh-sepuh mawon Pak, sami kula nggih sami. Lho, mboten jaminan kula niki mengke luwih suwe uripe. Nggih. Tapi hitungane mugi-mugi kula panjenengan sedanten Bapak Ibu nggih, mugi-mugi panjang umur. Rezekinipun dilapangaken, panjang umur tur sehat. Nggih, saged ngibadah terus teng masjid, tapi nggih ampun lali napa berbuat baik kepada sesama. Nggih, pados panggawean ingkang halal ben tungane dikabul. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi